Kalah entek-entekan. Kok kaya babak lemu babak bundas kok kaya banget. Antaséna ngawul lho pelang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono to tandak sila kula niku diantem nggon cangkem. Tak kira nek mung pisan bola bali. Moncrot niku, Mas. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Bareng kula nglikal candak sila kula cek bleseke lemah set duantel sak kayange cis. Nah itu kan nggen gamelan, Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antaséna iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, lho kok biasa. Ngopo dadak izin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoso kulang-kulang jane malah tekaning pati malah us. Lah ijo ulip. Mbok men disin-isin para kawula sak ngestina. Cing-cing mbek pengen cing-cing. Mbok sing cing-cing kok kon maju nek arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kula maju, apa sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalep niku ulama kok kan cangkeman. Duwen duwe pangkat, duwen duwe derajat terus kula belang. Kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Kok jajal maju kula tak ndelok. Kok sakniki nek cengkuni pelang kula tak ndelok kaya ngopo. Ora mengi comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming Pak Dene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang karo Antaséna apa ora kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang lu aja bikin menang kalah ini gumantung le budidaya. Ana cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing kene ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah lelingguh kok men. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Yakin nek aku iso menang Antaséna. Tak upaya apa? Kula sembah 20 tahun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antaséna. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho. Niki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa Antaséna mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susuar nendi, Mbah? Lah nendi-nendi ya ming nang kene iki. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuru aku apa? Ora. Nesuru kowe timbang cilaka apa? Lah nesuru sapa? Nesuru Durmagati. Dunekke apa ro Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndawi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok, ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing ngene gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumbak entuk, nggawa godo entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antaséna, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun.
Bathara. Paman Mloso Jenar. Kula wonten dawuh nggih. Mriku mboten pangling pisanggeni. Kaliyan Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya. Lah monggo enggal-enggal tata-tata kesah. Liripun menapa dene Paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggih. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, Paman lenggah sekeca. Nuning nggih ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Iya. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena Padhararja sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asah-asah apa, Dik? Raton kok teng krumpiang. Iya, pancen kaya mengkono Padhararja sak praptamu. Pangestune Pakde slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya, Pakde. Iya. Dak gegem dadiake jimat. Wah, nek tak loke malah saya seru Antasena. Mula aja tak loke. Genah kae nek dilokke malah dadi umbul-umbulke. Heeh saja ya. Padhararja sak praptamu wisanggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune Mbahmu Tampanana wisanggeni, tak kekem dadiake jimat. Simbah Durna ngaturke bektiku katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana ya Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pate Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pate. Ya, Simbah Pate kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wisanggeni Padhararja sak praptamu. Siwa Karna ngawangga slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana, tak gegem dadiake jimat. Antasena Padhararja, ya slamet, Pakde. Aku ngaturke bektiku katur ya, Pakde. Iya tak tampa. Pangestuku Tampanana, tak gegem dadiake jimat. Wisanggeni. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur? Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Yo. Aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana. Nyuwun prisa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Drepsila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Yo, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang mbok surasa mau piye munggo pangendikaning Siwa Ngastina. Wisanggeni, ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Maragake wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina. Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harkaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Iya. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku iki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena kuwi beda.
nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mlung telung gedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ing negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggep darbeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe engko nek tak critani malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasa dadak tok takokke, saiki aku mung kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ana omong ni. Gahli ngrungokke. Terus wae dikekeki wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya, Dokter Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora rasa wedi karo sing dolenggane kene, rasa wedi. Aku ora wedi karo sing dolenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya. Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Wah, nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak incim kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Ah, sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Pati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa? Sampeyan ki ming ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki ming ratu wakil. Negara Ngastina iki darbeke para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darbeke pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa, ning diwenehke marang Majaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Aduh insinyur disepelekke. Baman pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon, Ger, malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane. Wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra? Wong Ngastina ki licik-licik. Terutama sing dodok ning isore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang? Oh ya. Ya wis. Manut karo Kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Jajalan wis anggene. Lho,
Iki si wong Ngawangga. Ya. Aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe wis anggeni. Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung-bingleng penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku ingkang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Adu Antasena sikil-sikil. Yo. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pak Di Karno. Iya Antasena lho, wis anggene genti nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pak Di Karno ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pak Di piye? Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis kok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pancakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe dlangap-dlangap paton bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pakdi sakarepe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jaba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang ning aku barang. Dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Ah, grantek mleguduk suwaru gembol sumarante. Urung-urung bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh demate. Nggih, Kakang Premban Durna nggih. Tumrap kula perkara niki mboten sah dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawadana, wonten ndak mungkin sampun ngantos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged kekeceh Barana picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawadana. Oh inggih. Ngestaken dawuh nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengguni wonten timbalan ketapno sangganing Purwadyabala supados sak mangke
Toto samapta ing gati sawiga ing diri anambak lampahing Wisanggeni lan Antasena. Ora pangling Antasena. Pakdhe Surtayu ya. Ana apa Pakdhe kok gelar sepapan para sata Kurawa? Goleki menyang ndi dununge Wisanggeni. Nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket, tak bondo, tangane tak krincung sikile. Tak lebokke ning pakunjaran. Iki rak mesti perkara nggone si wong awangga nantang karo aku ning Datulaya. Mergo aku sagu dadi senopati ning Wisanggeni. Rak ngono to? Ya, dasarku ora nyata. Kejaba saka kuwi kowe barangnya bakal tak bondo, tak krincung sikilmu, Antasena. Aku menungso. Sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal, sapi kae dadak dimbruke sikik. Carane kebo sapi aku jagalan dhisik, nek aku iso mbok kalahke, aku tok pateni aku manut. Ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena, tak gawe Karang Abang negara Ngastina. Mangyat kurdos rumah panggah wagut kadinya mawukyat ira wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat saka arep aku tebak dadapune marganing patimu Singalena Prapting Lalis Pakdhe Surtayu.
Sertayu kowe Pakde. Durung babak kulitmu kowe mau mundur, ora kurang cangkem mati. Ayo, matmo sastra jendramu. Kuatken ati jaya kang. Wah. Wah. Cina. Iya. Pakde Durma Gati arep ngopo? Ngelabrak kowe, bondo tanganmu ngelincung sikilmu. Lebu wicanggene leboke paku dalan, wani njaluk negara Ngastina. Rasaku ki ana omong. Neng kene ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Ayo. Ungake dadane Antasena. Jebol dadamu. Yo, tibakno. Ai. Iya. Mati kowe. Hot! Wah! Wes lho. Piye Kartomarma? Kula sampun matur mongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah, nggih kawon man. Nek kalah mundur, nggih kula semanggaken. Wah. Sing maju dudu wisanggene ning bener wisanggene nggawa Antasena. Nyatane ming ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula semanggaken man. Sertayu kalah karo Antasena kawon men. Lho semanggaken ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena. Bocahe penganten. Kalah mantek-entekan. Kok kaya babak lemu babak bundas kok kaya banget. Antasena ngawul lho pelang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono terus tandak sila kula niku diantem nggon cangkem blin. Tak kira nek mung pisan bola bali. Moncrot niku, Mas. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Barang kula nglekal tandak sila kula cek bleseke lemah set. Duantel sak kayange cis. Ngai tekan nggen gamelan, Mas. Oh. Kuntal. Terus Ajeng mundul. kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, lho kok biasa. Ngopo dadak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoso ulang-ulang jane malah tekaning pati malah us. Lah ijo ulip. Mbok men disin-isin para kawula sak Ngastina. Sing isin mbek pengen cincin. Mbok sing cincin kok kon maju nek arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane ming ngomong tok. Kulawa maju, apa sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalem niku ulame kok kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kulawa belang. Kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Mbok jajal maju kula tak ndelok. Kowe saniki nek cengkuni pelang kula tak ndelok kaya ngopo. Ulame iki comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang karo Antasena apa? Lah kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip.
Lah aja dipikir wong pelang lu aja bikin menang kalah kene gumantung le budidaya. Ana cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing kene mung ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah lelingguh kok ming. Tak kira nek ajeng maju Kowe arep weruh lehku perang. nggih. Yakin? Yakin Nek aku iso menang Antasena, ta upaya apa? Kula cembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antasena. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah iki. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa. Antasena, mungsuhmu Mbah Mule. Kok kesusu-susu arep endi, Mbah? Ora nendi-nendi ya ming nang kene iki kok. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang, kaya nesu. Nesuro aku apa? Ora. Nesuro kowe timbang cilaka apa? Lah nesuro sapa? Nesuro Durmagati. Dunekke apa ro Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndhawuhi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah gak kowe kok malam kancane Pak Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-ngakon tok, ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing muni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumbak entuk, nggawa godho entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ora. Mangane ngrekoso. Terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane le Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske Pak Demu Durmagati. Padake wong picak. Lumangsane aku la weluh glenak-glenik. Pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul jual banget niba kaya watu. Pethoke bendo pecah silamu. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Dipate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Napa sampean? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah kelara-lara. Sampeyan niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana jenenge wae mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten sadi betong, mboten sadi betong. Nuwun sewu Kakang Penemban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara.
Piyambakipun dados senopatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Prembanduna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Antasena! Antasena! Kowe wani ngobrabrik barisaning para Sata Kurawa. Kena kowe gempilo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadahi Kyai Sunda Manik aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Durnaena panalingan majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda lole kena selalu gimbal manyar-manyar dot ning dungkul wana dadi alas-alas dadi ana. Bocah kok glelenge kaya ngono, Nek kowe ketemu karo Begawan Durna, kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbok anggap aku mbahmu iki wong loro saut dan telu saurupan? Ayo, iki apa sing tak cekel? Kuwi lah. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Sunda Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Loh, ngawur, gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama, titik pusaka Kyai Sunda Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Sunda Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Sunda Manik. Ya bener. Sunda Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudaneni karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita. Wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparinging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora ngeparingake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep Sunda Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke Antasena nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Njajal apa? Ning kosok baline nek ora temu ning awakku ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek-uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungsa apa sing kumlip ning jagat iki kabeh sumendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Lho, selagine menungsa sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Ning nek Gusti ngeparingake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso dienggo sangu, derajat pangkat ora iso dienggo nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyok, tak tamakke. Nyono wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangake ra ndek kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok ming watuk?
Heeh. Ha iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene. Aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan, Jembala driji. Nek tak gegemi iki tibane nendi? Sakarepmu ngono dibake. Nyo tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane Kula niku ya piye to ya berita pengpengan kok ming dunek-uneki Antasena kok iso ceplakep ora iso omongan to. ngoten nggih. Nggih. Pusaka Junda maneh kula atungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe Danipati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nah ora Grendel. kaki grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Ah, nggih. Nggih kula ngertos terus. Terus Antasena ngathoke tangan nek iso batang cangkriman kuwi aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangkrimane, tangane ditungke ngenten. Muni pripun? Iki mu jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan, Cembala diji. Tibane nendi? Antasena ngene. Kula manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta Tangan, Jembala driji. tibane nendi? Sakarepmu. Ah ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Kok sampean pendhita mung di ngoten ki kok kalah. Nggih niku kan kula teng mriku niku. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Jembala driji tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku persis Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumen lho sampean niku pendhita pemangan mung diatungi iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Jembala driji tibane nendi? Sakarepmu. Terus. Mengarep tas-tas ya. Lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula mraktekke ngenten iki. Niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Jembala driji tibane nendi? Sakarepmu. Angge ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan Asta Cembala. Oh nggih. Iki apa? Cokor Kirik. Asta Cembala. Cokor Kirik ngoten kok. Sampeyan niku Maju mboten. diaturke anak Prabu Ngawangga. Nggih Pati. Ayo. Pengkarno mawingis-wingis katon lirandheping Trisula Netra Markata lir kabaranang Antasena piye Pakde Saiki mung karinata Ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut. Bapa Penemban Sukalima wae ora kewagang nang kridane anakku lanang Ngrandha Gumbala. Nanging gandeng aku Senopati negara Kestina sing gedhe pangarep yen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe. Ora sah tido-tido di. Ayo nek pancen Pak Diar nyirake Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pakde Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarahe Pakde Ngawangga. Hus. Ora celmongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga ki tuwa-tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun tenan lahir batin. Mergo
kasuwarganing Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Neta sejarah ki ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Gerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebaring asmaning negara Mandura, sampean dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampean karo getihe bapak ki padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampean ku ya bapak. Ya wong tuaku, aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak, Pak Lene Klasdewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa, mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ra. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Ngastina ki dudu kok Antasena ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Ha ya anakmu dhewe. Nek eneng wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya ra. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek karo lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis sangat baik. Tok apake, Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho dokter Andes. Lah iya. Namung karo insinyur kuwi menang dokter Andes. Ya padha sing ngomong sapa? Menang dokter Andes, padha wis kowe rasa omongan kuwi pokoke butuh engko kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo. Wates pundi? Nuwun sewu, Nger. Bubar mawon mboten kanten-kanten negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih awit saking kridanipun Antasena kaliyan Wisanggeni kula semanggaken, Nger. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening Wisanggeni menawa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manihipun Mbok Ping Sukalima. Bawandana ratri paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangone kemawon nyuwun pambiyantunipun Iwang Pikulun pun. Bathari Durga, Nger. Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis gomlang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune, nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Lah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah, malik meneh. Wah, ono cak totok ndase tenan kok.
Kowe kok anakku ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora Kang, aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis punggawane Srawana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar. Nyuk. Terus aku dadi pate. Waduh, pate sapa? Pati Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kuwi mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu doyak wae Kang, sing dioyak. Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina, tak bedah sisan negarane. Kowe lah kowe iki pito. Wis to, melu ora? Ya melu. Iku saknyatane gonjang seret winangun Boten manaluri rinento kuni rinangga kirangan nirasani angin sesidenan ngeplok kebinjalan
iku sanyatane kunjang seret winangun wong dermana luri rineko muni rinanku kirungan rasa kang biasi pamrih sasidenang keplok papijalan suwe-suwe menuju rono bangkit manggah kang wirama sidra saya lepno sumanding kaliwing kunjang Kirim kirim kembang popong terate bang rerayungan loma engkung tumalong rumambak wetyan wasemu kang mawor raras sode selikur dina batu-batu Pak mulane kayuwangan dandang mangore katrak ing ngawa panas ora mangling iki kaya Begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kanthi harja Durna amadene sira Duryudana lan sapinaringaning kawidadan ing Sambikala Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Betari iya Durna tak tampa pangestuku tamanana kula pundhing kok cimat paripen ayanana ing kasantosan Duryudana padha harja tansah pinayunganing kawidadan ing Sambikala sowan kula Hyang Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Duryudana tak tampa pangestuku tamanana ya kulup lha pundi kecimat dayanana ing kasantosan Jaramaya wonten timbalan prayoga nunggu ngadhep aja nganti ana kemudha saur manuk Wadyabala baju barat jeneng monipun Tya mbabarake wigatining pasewakan sarta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana suwanana ing dandang mangore inggih ngestaken dawuh Paduka Pandya Betari menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Durna kula wonten dawuh Pandya Betari Duryudana wonten dawuh ana wigati apa nggon suwanana ing dandang mangore semengko pengabodra sajake ana bab ingkang wigati para gage matura wale-wale menapa Pandya Betari astunipun kula menika wakilipun anak Prabu Ngastina sesembahan kula Sinten Prabu Duryudana badhe munjuk atur nasa Paduka Pandya Betari ing wonten magepokanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina lho Ngastina ya gene Durna mugi andhatosna ing kawuningan Ngastina sakmangke sampun bedah anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun wisanggeni kaliyan pun Antasena anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina lan wisanggeni gadhahi niat badhe lenggah dampar keprabaning Ngastina
ngantos dados pecah perang ageng antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun Antasena wadene Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan katrajang krijanipun wayah kula pun Antasena tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana mlajar medal alun-alun pepengkeran jumujuk wonten ing dandang mangore mriki ingkang wigatos Wanja Betari ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Tang Pandya Betari mugi kersa bebantu dhateng bot repotipun ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana kepareng Paduka nyingkiraken tuwin ngusir dhateng pun wisanggeni menika Pandya Betari kagiat risang kampirangu rinangkul kinempit gambit dosang reknaning bawana Sodes likur dina tobat ing atase bayi wingi sore nang ya ora jeneng mukal dasare wisanggeni kuwi nang wong dening panguwasaning Gusti Karya jagat dimongi dening dewane mula ora jeneng mukal yanto digdaya sekti kalintang jayaning perang ya ora ketang mengko kaya ngapa wujudipun ibu bakal sak biyantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana jroning pone yang sak biyantu lawan sira nggone bakal ngasorake kridaning wisanggeni tak jaluk kowe aja meneng wae parang Paduka Pandya Betari kados pundi kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane wisanggeni lan lakone wisanggeni lan Antasena mau adulna karo wong tuane wadana marang para Pandhawa aranana yen to Pandhawa ora isa momong marang wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata ngestina yonggir kanthi cara mengkono pengkone yang gagal mambek kareping wisanggeni isih ana ing bakal sak biyantu kelawan siraya kuwi para Pandhawa inggih ngestaken dawuh menawi tolong atur kula nyuwun pamit dinten samangke bidal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa supados samangke wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak kuwi luwih prayoga Begawan Durna kuwi luwih prayoga Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit iya Duryudana Kajarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta iki kaya wisanggeni iya, Eyang Pandya Betari aku ingkang sowan. Padha harja sak pratamu nggih, slamet tekaku. Bektiku katur ya, Mbah. Iya ya Antasena tak tampa. Ana apa lah kok dadi kowe kadingan sowan ning dandang mangure? Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina pasrahno lan wisanggeni. Bakal tak bondo, tak krincung sikile. Aboke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen Simbah kepengin langgeng lenggah ana ing dandang mangure Siwa Ngastina wenehno adiku lanang. Nek Simbah ora ngemarangake Siwa Ngastina tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye ora ngerti to apa ne? Eyang iki dewa. Mana yang iki Jawata ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina mesti tak katutke dosane Yoni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono kan ngruda bangsa karo eyangmu Pandya Betari Durga. Nek perlu tak rubasa, tak rubasa cara maya agak lah limpah.
bayi wingi sore. Suarane kewewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat wesi abang. Wah, ayo Jaramaya sirnakno dugangi raimu. Wah. Tobat tontosena ngobrabrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan. Wis anggeni, kowe aja nekat yo, ngger aja nekat ora. Yen kowe ora nuduhke Siwa Ngastina aja klakon dosa kowe tak inggatke saka Dandang Mangure. Apa kira-kira kowe wani karo aku sing tawedeni apamu? Oh, Batobat lakon mati dening aku keprok godo inten mati saiki. Aduh, Batobat. Edan. Mbok iki dhewe kaya lakon tenan yo ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang Mangure sing maune kebak Wadyabala berkasan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe, Bos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana senopati kabeh iki ora bakal lakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Dia diniya ngene iki ndak malah ora prayoga. Lah terus, lah aku nanting kowe arepe piye? Kang, ngopo? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndek bojo mesti pirang-pirang kowe, yakin. Didik ganti. Jelean kowe iki. Wis to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe rungokno sik. Kowe senengane mancai rembuke canom lho. Lho. Tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah enom. Pengalamane percaya, ning pintere aja maido karo wong enom. Lah, saiki antarane wong tuwa karo cah enom kuwi aja dia-dinia. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo cah enom kuwi dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya? Iya, nyatane iki lho. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman. Piye? Ngastina bedah, Dandang Mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wila edan kowe iki. Iki kayangan lho ni, ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye kuwi? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan Dandang Mangure. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Lah aku kowe patih. Wah. Engko tok kongkon-kongkon. Pate iki karepe dikongkon-kongkon kok. Amoh aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa noman iki. Ya wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gung liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Le nyawang Dandang Mangure iki ora nganggo netra batin. Nek dicawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek dicawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gondolu Mayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi. Matamu kuwi. Wong tuwa dimatak-matake ora. Aku goblok banget kok. Sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Kok senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa dia-dia. Iya.
iki leleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning dandang mangure waton tak nggo ngono wae. Ngono kualat, ya wis ben tak tanggunge. Lah terus aku, kowe golek sandangan. Oh iya. Sandangane sapa ya? Sakarepmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa. Kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Padha-padha lanang iki. Lho. Jare kon ngoko-ngokus. Ngoko-ngokonan. Oh, lah rak ngono. Kakang Patih kowe engko nyeluk Yayi Prabu apa? Wah, wangun banget to. Wah, wis. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo kowe meng gayengke kok. Wis kono golek. Yo. Siau golek sing padha karo kowe. Yo. Sakaremu. Wayang akeh banget kok ngetokke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane ngono. Kaya ming saklek. Kudu moh ra cocok aku ya. Sandangan ra akeh to, Kang? Oke lagi digoleki tenang wae oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Wah. Ku jenenge kasar kaya ngono iki Patih kok ndase dinae sumbu kompor barang. Yo ganti. Oh, seno. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Heeh. Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, dan kuwi brengose saka apa, Duk? Iso njlekutak. Njlekutak ki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wah, nganggo siung barang. Ya sama-sama nyongkot. Oh iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kowe arep nganggo jeneng sapa? Seksenana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenengke ngawur dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki lali aku. Ha sakarepmu nek ana sing waton nganggo dahana. Jejuluk Prabu Dahana Sekti, Kakang. Ya. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo dahana lho. Oh iya. Sik. Dahana. Dahana sapa? Cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara. Iya. Ora nyusu-nyusu to kene iki areng lajare Dokter Andes. Wis cerewet. Dahana reksa. Moh. Apik. Dahana dewa. Engko padha karo Dahana Sekti, malah dhuwur aku lho pangkate. Dahana dewa iki genine dewa, Dahana Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahana dewa wae. Yo. Dahana dewa. Iya. Ya Patih Dahana dewa. Iya, apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo nek disebut Dasanama ngono wae. Oh iya. Ya ya Patih Dahana Dewa ya Dahana Pranata Dahana. Wah, tukang ngadang. Wus. Lah Pranata Dahana ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahana Dewa kuwi Dahana Sekti ya. Kakang Patih, Yayi Prabu piye? Katon negara dandang mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan, tak kanthi manjing telenge daton. Ayo Kakang Dahana Sekti tak derekake, Kakang.
Iki ora pangling kaya wisanggeni, aja ngawu gawar ngawur. Iki ratu ning Dandang Mangure Prabu Dahana Sekti. Iki patih Dahana Dewa. Ya, sapa iki ana wong kok malak. Lho, malak piye? Tangan kok papat. Ulun Bathara Guru. Kowe aja ngawur patih iki Bathara Guru. Oh ya wis. Iku rembugan aku tak ora ngomong. Kok njur ora omong piye? Wigatine apa Bathara Guru? Aku tekan kene Ulun Prapta ana ing kene ming bakal njabel kelawan Dandang Mangure. Dahana Sekti ana parang. Nadyan kita nganggo jeneng Dahana Sekti nanging Ulun ngerti lamun kita ku jatine wisanggeni. Wisanggeni aja kaya bocah cilik. Kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka janggeping jawata panggodha pangrencana. Lamun kita kepengin dadi nalindra, mara kita matur marang panjenengan Ulun bakal Ulun paringi negara. Yen perlu Ulun ingkang nyipta negara kanggo putulun wisanggeni. Nanging aja kaya ngono wisanggeni kundurna kayiwangan Dandang Mangure. Supaya dilenggahi dening Pandya Betari Durga minangka dewaning panggodha pangrencana. Upama aku ora balekke piye? Lho, dasar kita apa? Ora sanggo dasar. Upama aku ora balekke piye? Tegese kita wani karo panjenengan Ulun. Yen upama aku wani karo sampeyan piye? Apa kira-kira kita wis jeleh marang jeglaring jagat eseming rembulan? Kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge. Yen pancen kita wani karo panjenengan Ulun aja takon dosa. Ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi urusan. Tobat jasmu mboten pukulun. Wis anggene menika digdaya kliwat ukur ingkang sipun gentur geni guntur angin mboten tumama. Wis anggene elok temen. Teko kita ora temomo. Ulun paringi guntur geni guntur angin. Ayo kowe arep ngopo Bathara Guru? Yen pancen kita duwe kadigdayan, ayo kembang ora panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata. Aku moh jagongan karo Bathara Guru mula tak balekke nganggo angin Garuda Konta kaprasat. Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata, iya Kresna. Dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang Yogya katujuh ngene. Dene kita ana ing ngarep Ulun, Kresna Ulun tulungana. Menapa Pukulun? Atmaja kita wisanggeni dina samengko ngejeki Dandang Mangure. Lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kantenan lemanipun wisanggeni. Kusik Janaka aja kesusu. Ulun jaluk Dandang Mangure saka panguwasan ing wisanggeni ora dikeparengake nang Ulun seblak barat kontal kaprapalke ndang kapracondang. Lho. Wisanggeni saged ngawunaken panguwas paduka Pukulun. Nyatane kaya mengkono. Kresna Ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang Atmaja kita iki. Aja nganti nerak marang wewaring dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara Janaka ayo.
Patih Dauna Dewa. Piye? Kyai Prabu Dauna Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Ila dalah jagat Dewa Bathara. Arjuna lunten paring adab. Anakmu nganggo mekutha baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi brengos barang. Ngerti ora Werkudara? Lah edan. Cah edan sapa? Wah, diterno keplaki ndase. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Dana. Iku sike to ora usah wedi. Wong arep dikeplaki bapakne kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku ki gunung tanpa guna. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manyen kowe iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo? Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu gada inten. Sayekti nalika semono aku penaringan dawuh dening Sang Hyang padha wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah Satru Murka ya kuwi Betari Durga lan Bathara Kala. Lah, dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para Baju Barat sarta ngukur kekuatane Betari Durga lan Bathara Kala. Kanthi carana mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapaking wanci nggonku bakal. Ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling angkara murka. Lah, yen ngono aku iso nampa. Wis gage, salina. Salina mesake pandya Betari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lah nek kabeh padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukuraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangrurah Satru Murka tetunggulaning angkara ya kuwi Betari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Wah, patihe yen ora gelem saling tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dauna Dewa. Wah, mikira Kresna. Mikira wani ro bapak keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok yo salin kowe iki ngopo to? Antasena kowe iki ngopo? Ah salah ae omong. Aku niki nganggo sandangan wayang wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan idep. Idep sik tak nggo ki mrentrel-mrentrel dadi nutupi mripat. Lah, rak tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wo. Gayane dadi patih barang ora. Wis diserki bapakne. Lah iya. Oh, diterus asap mboto raine. Malah mbumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya wong ngestokke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah. Lah critane asline niku mboten ngenten iki to. Wis tok meneng to Petruk. Meneng. Mboten ngenten niku wonten brahala loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petruk tak ajar mudhar kowe. Oh nggih mun. Nggo nyabetke wayang kuwi lara kok. Lakuke brahala iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku, yes men. Masaku ora kondur ki ya ngopo ngono lho. Ngisru-ngisru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggeni. Iya wae, wis kowe bali ning Drepsila geni. Pun gek bali riko ndak ngkulkan masalah. Iya Petruk. Pedro, nun. Dadah mangure diaturke karo Pandya Betari Durga nggih. Wah, terus. Lah terus sampean ngramuke Kurawa, Kurawa ora trima niku lho. Ora trima piye?
Sina Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru mau ndi? Pun bali teng Kahyangan. Wah, aku ora weruh. Lah sampeyan tindak mriko Bathara kula langsung mundur teng Kahyangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya, Werkudara. Oh ya wis. Ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkirke Witro nggih. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika ing Dara apa Wisanggeni anakmu Arantasena gawe wirangi Ratu Ngastina belakno. Wah, baliya. Saya suwe lakuning Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe. Paripurna Den. Purnaning gati. Sura Sudirajan ingkang ratso bradha kaping Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih. Sedaya pinanggih lancar. Kula sak rombongan ugi pinaringani wilujeng rancak ngantos paripurna. Mugi-mugi ngamengku gati ugi pinaringan kawilujengan, katentreman lan gabagas kewarasan. Ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun Bagong gah arep nyilih ndas to kowe. Tak gondodok ya ora. Pun nggih, Gen. Purnaning gati. Wassalamualaikum warahmatullahi